sampok samyong kali ler kakek wilateng koto kakang komentang ngiti bintang sangat cimicil lati nyongat kali uwus terus Surawilaka kaya buta sing ngobrakil Yai Soro Pasonto ana apa Kakang Kajaksu sing jenenge wong perang kuwi ora mung adu karosan lan otot sing kudu kuat nanging sing migati ing bab pamikir kudu bisa nggunakake swasana iki kanggo srana ringkihe musuh sing dikesake kepiye aku ngerti kekuatan para Pandhawa ki sejatine mung ana tangane panenggak Pandhawa ya kuwi Siwarkudha bebantenge Pandhawa ki ya mung Warkudha sing tegese lamun Werkudara mati iki mengko Pandhawa liyane mung kari ningkes kula Jawa dikangelan nindakake karti sampeka sawangen Werkudara lunah krungu ning madyaning Tegal Kuluseta tibane Gegaman tibane Tracabala ora mudhar derajat apa ayo adek
Suki mawa biyo tegese lakone Panjaka kudu mawa pangorbanan maknane mahare dhuwit 200.000 100 ya 200 gelem 200 ra gelem 200 tinimbang iki mengko bacuk kemenang ngendali karo gaman-gaman ae mergo kabeh mau baik tenang 200 oke pancen ilmu ki larang regane men berkah ya piye carane mundur mriku kene oh iya nggale sapa karo kantor bisa mau carane ngedruk bumi ping 3 jika pintange ngedruk bumi kamu pengen bisa ora pengen guru pengen alake ramale bapa lunga bapa simbok mateng tuwa sok yen lair dadi satriya tama bali oke bermono aku ya iso ping 3 nyok ping 3 piye mau Bapak lunga tapa simbok ditengi wong goblok rapalku digawekke bapak lunga tapa simbok meteng tuwa lha iya anane meteng tuwa lak ditengi wong rapal aja dibantah oke guru oke apa lunga tapa simbok meteng tuwa selen dan satriya utama balik Mandura apa lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lahir dadi satriya utama oke agak ke atas oke maju sedikit oke menunduk iya nyamplok ndase ganeng kurang penting di orang dulu dhewe diapusi politik karo dhuwur ilmu kaya ngono aku sak sadidol aku doro nompripatmu jereng bobok iki Narendra saka Plasa Jenar Prabu Kajaksa adine Patih Sembuni aku dadi senopati pengapit janji ora minggat hilang nyawamu
Tanggane kaya banteng tawangkane anggih panengkat Pandora den Werkudara mangkrak rodo anyandak bangkeane Gajaksa Sara Basata den dukumba pecah sirai Mawuk kang kaprajan ing takon wadya sangkep kaprabon perang kang Abramarkata Werkudara ilang rasa kang manungsan ketitik mateni kelawan dulurku sakloron Gajaksa Sara Basanta nganti pecah sirahe mlepek polone kaya mengkono. Ya, ya. Aja gembilo sirahmu kowe. Senopati Agung Ngastina isih meger-meger kabeh Arya Sengkuni. Kowe menang karo awak sembah Cindela Prabu. Selamat Jaya Rata ambian kaya wong jalo rebutan kaya menjangan mati rapaka dikrik kuluku salombo adiku loro mati utang irang nyaru irang utang pati nyaru pati Sangkuni ora iso mati mergo pancen KTP-ku seumur hidup. Mbok nganti kentekan kekuatan Sangkuni ora mudhar le ae sawangane ha.
iso mati. Angger mati mesti tak cesnek kan. Mesti we kentek anakal Werkudara ngiso aku. Sawangen le sing meger-meger iki ayo. Pripun Gus? Pripun anggenipun peperangan? Dan Pek Sengkuni dan dasaripun pripun? Saben-saben kabehane kuku kanca loko mati bali urip meneh. Tegese pancen Sengkuni diperet nyawane. Nun Sengkuni peret nyalami mbok dikeki minyak men mboten peret kula gadah baby oil kula gadah ora misi ora kurangan musuh harus Sengkuni bae kalah. Lah sakniki kersanipun nipun lajeng jenenge Giri Lusi Jamotan Kena Kinira ngoten niku. Giri niku gunung, Lusi niku Sinden Ponorogo, gitu. Lusi niku cacing, madyan mung sakiran cacing parandene iso munggahi gunung. Gitu. Bapakmu kon rene. Nun? Bapakmu kon rene. Bapak sinten? Bapakmu Semar Badranaya. Bapak kula napa bapak jenengan? Bapak jenengan kok mati ngoten kok. Bapakmu lho dipol. Oh, lho padosane wau mancing ten kali ya. Pak. Pados. Ojo budur lho. Padosi bose. Sapa? Doro Werkudara. Kan apa? Bijak moto ning isor flyover. Omong tok kok tenanan lha su. Kulo iso mau baru mangan. Lah apa? Kulo jajan soto karo kanca-kanca. Lah krungu kula niku nek 90. Terus bakule kula keki lho niki 100. Pun mriku susuke mangpek. Anu Pak dalam kelasnya 190 pun kajenge aku yang ngono. Aku cak ngomong. Nggih wonten dawuh, Ben, wonten dawuh. Ayo dhewe kudu ngono. Pripun Sengkuni? Sengkuni enten napa? Dadi senopati. Bola-balik pateni parandene urip meneh. Pateni urip meneh. Sami kalih kula. Kula niku anggere sawangi mati, anggere subuh niku urip melih kula niku. Iki tenanan iki. Sengkuni niku ditibani kuku Pancanaka ya mati, ning jenggelek urip meneh jingkrak-jingkrak joget ayo bae malah. Turungane kowe wong lawas. Sengkuni Widodaya kaya ngono kuwi nalare piye?
Gunjing langit pelan-pelan pemergi angin alis Risang mawes dalam jerung Loro apa telu? Telu ya ini kleru yang nambeli memper ngene aja nanti kleru nuwun sewu sampeyan nate kemutan apa mboten nalika Pandhawa kali Kurawa dorayaan Lengotala heeh Lengotala kagungane mbahmu Resi Wiyasa nalika semanten Pandhawa kaliyan Kurawa ing tasih cilik dorayaan satemah Lengotala kala wau kutah wonten ing Jrambah. Lah saklebetipun Lengotala wau kutah lajeng kangge gulung dening Patih Sengkuni. Siapa? Iki kowe metu. Iki denderane arek kowe mau nang ngono iki. Aku metu iki ya. Ya ana masa metu. Wes. Koplong kirane kene koplong. Nah, nalika semanten lenga bulus Lengotala ora. Oh iya, Lengotala niku nggih gulung kalih Patih Sengkuni, tegesipun wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil awake Sengkuni niku kawratan kaliyan Lengotala. Mongko dayane Lengotala awak kok kalepetan Lengotala ora bakal tegas gaman menapa kemawon klebu gaman kadiwatan boten badhe tumama mila boten aneh boten mokal mangki bani kuku Kacamata Pancanaka diganti to boten Pancanaka Kacamata Pancanaka pon no Pancanaka Kacamata pon Pancanaka wis kono aku rasa melu aku tak nang kene aku tak ngitung amplop aku nang kene aku mila Sengkuni niku mboten bisa mati mergo awake kalepetan Lengotala. Mbok mangki bani ngangge gada rujak ulu, rujak ulek, rujak cingur mboten bisa mati. Halo. Mboten bisa mati. Awas. Akan tetapi ini penting ini. Ada sebagian tubuh dari Patih Sengkuni yang tidak terkena minyak talam. Apa itu? Sampai saya melu bahasa Indonesia. Mangrodo dikluk kula bisiki yen nganti ngerti wong akeh cilaka. Tak menek sik. Opo Wadidang ya opo Bubur Candaka ora ngerti ya silet waton ngen mriku mau mangki bani kuku sampeyan Sengkuni mboten mati mangguroni batang Sengkuni sing dibisike Semar karo Ndara Kudama ki mau sapa? Ndara. Apa kowe lak yo krungu melu krungune ta kowe mau? Yo. Apa? Kuwi ngelmu werit. Ngelmu ingkang pingit. Ngelmu ingkang bebayani, ngelmu ingkang suci. Lungit.
Lungi teng asmara ora sembarang wong iso nampa yen ora siap awake iso dadi buta kaya Prahasta biyen kae. Mas Pras. Yo. Nek aku pengen ngerti jenenge rombongan ning gone kene wong papat ta ki mau. Pokoke ngerti, ora ngerti sing arep ngerti. Masa aku dhewe sing ora ngerti. Dianggap aku rombongan sing goblok dhewe to. Pengen ngerti. Pengen. Cerdasuki mawa griya. Siap. Ana duit 200. Ana. Sing penting aku kok bisiki. Ya, Ikhlas. merem. Merem. Oke. Sing dibisike Semar karo Ndara Werkudara. Silet. Silet. Cepat hangar. Antar ora. Masa gur kuwi 200.000. Ya ampun kebangetan lho iki. Nang Gunung Bolo 75 wis entuk komplit. Ukuran orang ngono kuwi ora. Ya pancen kuwi sing dibisiki karo Bapak Semar mau. 200 lho, Tru. Ya wis kuwi, ikhlas ora? Jare ikhlas wae ora. 200 kok iso entuk kuwi lho. Lho 200 iki paling ora sandine kok piye. Pikir politik tenan ngono kuwi. Petro. Pripun? Sing endi? Gede tuwa anake papat lho. Telu. Antarja Gatotkaca Sena. Lho, cara Gaymas niku papat sampeyan. Seni. Sing endi? Lah niki mang silake sik jari mriko. Ngene. Cilut. Ya, jangan dikaya pipine Winong. Ih, ramare gemes kaya ngono. Tau resik-resik iki kaya ngene. Sok garing-garing wae. Rumangsane nek garing renek dhewe no iki. Oh, niku pun jelas niku. Niki lho Mang Pirsani. Wis mencap-mencap niki lho. Pirang-pirang lelakon. Para Pandhawa nemahi pangankan merga saka pakartine racun Sengkuni. Rikawung waniki kowe munduh wong tanggal. Pergudara aku jalur ngapur aku tobat. Aku rumangsani luput. Ing kene dalan papi mangke jalur ngapur Werkudara gendang selak subuh. Nang blus ngoten batu geni kula. Rasakno palu kuwi iki. Keduren. Sampe merem to? Aku ngamen tolo merem. Keduren geger niku. Mangelek. Nah ini lho. Nah, ini. Oke, manten wae ngaten lho ya, oke. Manten lho ya. Nah, ini pas iki kalau jadi wawa. Iya. Nah, pas iki. Mas, siji dulu ya. Loro, telu. Ah! Ah! Ah!
Mesake mang dudut, mesake mang dudut. Apike mriki. Setan. Ini nama. Yo, gak mau. Ada. Yo, minyak wangi. Budi. Enak banget. Oke, pindho saiki sampean madhepono gede. Sing jenenge Bratayuda iki karo apana? Karo mowo. Jangan lari. Dalam yang baik, dalam lagi. Yang cakyane rembulan Purnawa siji parambene merapat Sumari. Sudayuni sakemah ilang memani setan kawis tinggal. Endahe rembulan ingkang renggo ing wanci ratri. Awet kaprebawan pepeteng ingkang ngliputi wonten ing taman Kadelengon negari Ngastina kaprebawan duh kitaning kalih Garwanata Sri Duryudana nenggih Dewi Banwati. Ambo sotaning kalih awit sedanipun ingkang Rama ing Andaraka nenggih Prabu Salyapati andadosaken ambyar buyar jroning penggalih.
manira ayu umakocan raknya marah Panowati. apa timbalan Ingkang adawu Sinawa Prabu Duryudana kaliyan Sumadong ngabar kados pundi partanipun panyuban Tegal Kurusetra. Nembe wae Paman Patrik Arya Sengkuni mati ana padyaning palagan. Paman Sengkuni pejah. Iya, tobat. Alhamdulillah. Kuwi pateku ning ngertos dhumateng lorek ing pangkatinipun Patih Sengkuni. Kula weling nika dereng lorek, Sengkunipun lorek dhisik. Sing dadosaken para Kurawa tansah ngambah kanistan lan kanglurkan ingkang njurung ingkang nuntun nggih Patih Sengkuni. Ripalungga saking menawi sampun pejah kula malah ngaturaken panuwun dhumateng asalipun Gusti Ngamurda jagat. Mongko wis cetha lamun Paman Sengkuni dimanggolong karo wong Kestina. Klebu wong tuamu ya para tuaku. Rama Prabu Saryapati wis seda. Sing tegese ripalungguhan iki nang Ngastina aku wis ra duwe apa-apa lan ra duwe sapa-sapa. Kartowarma Swatawa ilang kabare ning endi ora cetha. Tegese gelem ra gelem dina iki Duryudana kudu madhep Senopati. Mongko sing jenenge wong perang yen ora menang kalah yen ora lara mati. Akeh dosa luput lan klarune Duryudana karo kowe. Mulaku jaluk ngapura sak mangsa-mangsa bojomu modar aja lali ngirim donga. apa miraning sun prekaten mas pokong ijel tubuh takatan pokaryo Simon Prabu Duryudana jimat sesemban mulai marcapada barang belahan. Paduka sampun ngendika ingkang kados mekaten sinuwun. Kula nderek ndedonga kula nderek memuji menawi paduka mantep mongko dados Senopati Agung. Mugi-mugi lanang juritipun widodha mboten nemahi sampe kala. Nangismu wong semu, sedihmu wong gawe-gawe. Aku iso maca karo batinmu. Yen Duryudana modar kowe malah jingkrak-jingkrak, kowe malah girang-girang. Mergo aku ngerti wiwit kowe biyen sing nom nganti saiki yekti sing dadi mutiarane uripmu dudu Duryudana. Ning sing do tresnani wong lanang liya. Yen Duryudana ning Bratayuda iki mati, kowe bisa lestari anggenmu ngilati puncake Janaka.
menawi kula raosaken kadi pedang ligang ingkang nyembret wonten ing jantung kula pangandika pados. Nengipasipun putrapipun Banowati menika babar pisan boten wonten ceceking raos kula badhe kepengin sambung tresna malih kaliyan Arjuna. Wiwit kula menika palakrama kaliyan Paduka kula sampun sumpah kula sampun prasetya sadaya mukti sadaya mati. Mangsakseni menawi wonten Bratayuda jinandika gugur kula nggih badhe nderek mati mawon. Wong wedok sing lanang mati ketok nangis sing lanang budhake ning kuburan bulung uming sing lanang ro nganti 40 iki wis katelen nek kuwi Patang ketrikan sayang gongkoro katani romo tak mabit mulat sang halingah limu Pakudo tentang bumi mongkari sagedakan mongkari sakepangan bak para Pandhawa bakal antuk kamenangan ana ing Bratayuda kok rewang nyados getih udan loh nganti nuwuhake korban sing ora sithik kuwi yektine Werkudara goleki apa iki wis ngancik ana pungkasane Bratayuda ya kene aku lagi do takokake saiki wis cepok yen paprangan iki dadi telung perkara sepisan yo rampungi utang angka loro luare nafkah angka telu ilangi angkara murka kuwi isine Bratayuda bener ya sing jenenge wong perang kuwi lah mesti golek menang. Wong perang kuwi mesti golek menang. Banjur upamane Siadi unggul ing Bratayuda apa sing bakal ndok goleki? Kowe aja bingung rasane. Sing ndok karepake iki yen Pandhawa jaya ana palagan Siadi bakal ngukup negara Ngastina nanging kuwi dudu kanugrahan kepara malah kesusahan merga Siadi mung entuk negara sing rusak negara sing potong negara sing remuk yen perlu kowe malah ditinggali utang merga bondo Ngastina wis dientekke karo Duryudana Miragat Siadi mung bakal krungu tangising rondo panjriting bocah loro. Wong cacat sing dadi korbane Bratayuda. Lah, banjur anggonmu kok jiwa raga sajroning peperangan iki entuk amu apa, Werkudara?
tengkakanku. Kowe kuwi takon apa pengin jajaki karo batine Werkudara. Elingo menungso lair biyen ora nggawa apa-apa. Ya mergo saka kapurane pangeran banjur menungso diparingi piranti genep lan 1000 kebungan. Sing jenenge wong urip kuwi tanpa paitan weruh-weruh mung kari urip banjur tinuntun dening kurbaning Gusti. Mula urip sing bener kuwi mung pasrah sumarah tanpa rasa milik marang apa wae, tanpa hidro kawan sumpahe satriya sing kudu sepi pabrik rame ing kali. Sajroning Bratayuda iki aku dadi piranti ning bener supaya misas angkara murka. Tanpa ngarep-arep bengak apa-apa kejaba ngasihi pangeran. Yen pancen rampungi Bratayuda Pandhawa kudu ngopeni wong cacat, ngopeni bocah loro sing ra duwe bapak. Bakal gak apa kang ikhlas. Mergo yen uripku bisa biguna kanggo wong akeh iki padha karo 1000 nugroho sing gak apa. Aku kelingan kandhane mbahku Wiyasa. Sak apik-apike menungso ki lamun kok bisa biguna kanggo wong liya. Itu dia. Saklimah kocakmu parandine mentes lan pantes dirungokake. Werkudara. Kowe kuwi arang-arang guneman, arang-arang rembukan yen gelem omong kok nentremke rasa. Nadyan kok agak dua-dua blebermu, nanging batinku isi mutiara ingkang tulus lan suci. Rasa ngelem padha gerangi ngelem tangan opo. Werkudara, opo? Tak jaluk aja lena kaprayitnamu. Aja suda kawastadan. Mergo sing ana benggole Kurawa. Ya kuwi Ratu Ngastina Duryudana isih urip. Ing pungkasane Bratayuda iki sira yayi ndak kudu bisa ngadeg jejeg minangka pandang pandhone kautaman nglebur sukertaning bumi Duryudana. Yan Bratasena kapok leng Sang Bintoro ngaji Sariramu Kodek kok simbar dodo yen ngendika gereng-gereng kaya guntur kadang panggak kanggo mawa sindung yen lumaris Werkudara aja gembilu sirahmu
Aja kemlimpi pacak. Nadyan to aku wis kentekan Senopati nanging Bratayuda durung rampung. Kowe durung menang. Merga Ratu Ngastina Duryudana sing ngadeg jejeg. Yen pancen ora kena diperintahke kanthi becik dhewe palungguhan iki karep kopi. Ibarate kowe sing dodol aku sing tuku. Bakal tak bayar kenceng ora utang ora semoyo. Bagus. Buktekno karo sak donya. Dina kaping 18 iki. Sapa sing kira-kira bakal jengke langkuandane glundung ndase bosok okrok dirubung laler.
Kowe dudu menungso tenan. Melek mripatmu ala tanpa rupa aku dulurmu tuwa. Ning nyatane kowe kejem kaya wengis kaya kewan. Nganti rusak budayane nganggo aku kaya ngene. Bola bali kowe iki anak sing nista. Anake wong wedok pelangan. Apa ndok kira aku ora ngerti karo sejarahmu? Kenapa Puntadewa kae diangkat dadi anake Prabu Kulun Bathara Darma? Diwenehi jeneng Darma Putra ya Darma Kusuma. Merga anggone selingkuh kumpi karo Bathara Darma. Krungu ora? Kowe wujudmu tanpa beda kaya Bathara Bayu. Merga leset jenggokmu kumpi karo bayi. Sanaka kang gantenge kliwat ukur. Merga selingkuh sesideman. Antarane mbokmu kumpi karo Bathara Kamajaya. Pandhawa pitutu satriya suci. Ning sejatine anake wong wedok pelangan turut dalam bangkemu. Sekarat cangkem elek. Ya wis kaya ngono kuwi. Wong murka ya kaya ngono. Nek dheweke ora mudhar-mudhar samane. Cangkeme Duryudana mangap terus kae sejatine golek pangan. Dheweke dadi rusak patrape kaya mengkono merga diracun karo Patih Sengkuni. Arepmu piye? Golek ana batange Sengkuni loloh ning cangkeme Duryudana. Yang suci, yang jujur, Sengkuni wong apik,
Apa kok kiri-kiri? Kelakuane kaya ngono. Kalone lek mati genah diseneni Tuhan. Apa kok lagi ngerti karo kaya ngono? Ora mutar-mutar wis gaglak sembunyi. Apa api ditambahi bagong bisa men dipangan? Aja. Yen nganti bagong kok melu dipangan wong sak rombongan bakale kapiran. Betul. Golek waktu gede. Wanggane Duryudana iki tindhana waktu gede men ora ngalih saka papan iki. Lan manut pangrasaku. Duryudana durung wancing mati, merga kudu munduh karma sing ditandur nalika urip biyen. Tindhana waktu. Duryudana isih ana. Thank you.